Sapa pyain melu takon ora ningsun songkel meja. Sapa pyain melu takon ora ningsun songkel meja. Digawe nang iki ayo. Sapa pyain melu takon ora nisun songkel meja. Sapa pyain melu takon ora nisun songkel meja. Iya, sapa pyain melu takon ora nisun songkel meja. Iya. Iya. Oh, loh. Oh, wow. Ya, kalau berapa orang balik sih, mana tuh sejak ini awak jago, lebih jago. Yo. Beradok. Pakai kok mau.
Bayu Manggaroli dengan segala media Firman audio masih menggedekar masih. Bayu Manggaroli. Dewa. Monggo. Tenang ya Mbak, omahmu cedek ya toh. Gue balik bareng karo Dalang. Anyep ya Pak Dalang. Wis to meneng wae. Anyep aku entek anyep. Pas dene janji jodoh Wahyu itu batik sing poso. Ladong akeh yo aja seneng gitu. Ladong halus yo aja susah. Iki mau halus iki mau. Halus gak masalah. Sepenting aku lan kowe iso sowan ana kersane Anyep iki. Pemuda-pemuda rakyat terbasalah. Sepenting donga yang terbaik 2026. Terima kasih. Monggo. Wis. Kepengin iso bisa urip tentrem ngarep-ngarepno siwaka ndi? Rada anyes. Bisa urip seneng. Ya penting tetap joget Mas. Biareng riko yo biareng riko isen mong kadang ambi woli tenang semua kampung mulas nong riko Bapak lari iki isen popo biar sing kira biarkan bisa Monggo joget bersama panitia-panitia ada penjagaan monggo joget full. Awas dol. Moncar joget. Adi. Penggemar dari kota Moncar joget masih. Hei hei ha ha. Oslo. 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 Monggo panitia joget bersama sekali. Dan panitia ada bio. Joget Bayu. Panitia. Bawa cewek bersama dengan Putu Jone. Terima kasih ya Mbak Panitia. Biareng riko yo biareng riko emang isen kadung ambi wong liya Holo bis, holo. Yo. Sitok liwatan jangan itu. Panitia, si Dene Pak. Merujuk
Masih. Aduh, kali. Masih dari. Panitia sidane bawa mari ya. Hei, hei, ha ha. Oslo, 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 Oslo. Hei, hei, ha ha. Oslo, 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 Oslo. Ayo penggemar Kota Moncar. Ayo gini kan. Kadai. Penggemar dari Kota Moncar. Ayo. Bruno Butet Johan Sowiono ini langsung kita bicara. Ayo ta genduk saingannya Putri Salju, saingannya Putri Salju. Tolong Jokel Bejo, panitia penyelenggara nyuwun foto bersama kali jenengan sedoyo. Moga Mas panitia agak merapat, moga buat dokumen bahwasanya dengan pemuda-pemuda pada siang hari ini dalam rangka tahun baru 2026, pemuda Terbasala juga bersama masyarakat Terbasala mendatangkan keluarga besar Lagu Buwono Songkel Mejo merupakan ikonnya Turong Goyekso di Bata Banyuwangi. Moga Mas panitia kok mbak panitiane masih lanang di. Moga panitia penyelenggara masih sing gandeng-gandeng. Moga anggal merapat. Oke, nggih Mas. Nggih. Kali anu panitia pengairane. Ada pengairane nggih. Moga. Moga masih agak merapat mawon. Moga diprodok dicepatke. Ben katak. Buta Ijo, tolong kene ya ngenteni jenengan. Grandong, wis grandong kono mae, rasa melok-melok. Beda unik. Kono ae rasa melok-melok. Wis, kowe iki Milan. penonton Milan musik. sebenarnya Milan apa Melon? Melan. Bedi buan terit kok genteng. Jangan lupa. Milwon. Jangan lupa dihubur oleh Milon. Tak disiki. Nuwun sewu, sidene dina iki rada ngeten, Bu. Pun kesanipun. Ya, ya mergane aku malah ketisa ora entuk embel-embel. Bapak lare. Heeh. Fokus di sidene. Sidene kalau dalange rada ngene iki. Rada stres ae ora entuk embel-embel. Soale alus. Heeh, alus tenan. Alus banget. Mas, monggo ketawar Mas ini Mas, kadung tani foto. Sing kelangan kontak monggo. Sama gayai. Sing rumangsa kelangan kunci sepeda motor. Timbane sampean mengke panjenengan ora iso kundur. Monggo, sampean gayai sae jenengan. Sing rumangsa kelangan kunci, monggo berhubungan langsung kali dalange. Kotekmu di. Biyen tau nyiare tipe iki kontakku dhewe iki tau aku biyen nek. Aja ya. Neperdi. Kembali lagi monggo, sing rumangsa kelangan kunci, nggih. Kontak sepeda motor sing werane bandole. Berhubungan seneng sidane monggo. Agak ngono tak kaya panitia penyelenggara. Tadi timnya tukang sound merah iki. Ojo kan ku tambah golek media monggo ngayu. Asik. Yo Praetno. Etian Praetno semua. Panitia.
kunci jangan urusi monggo. Sing kehilangan kunci seperti tasiane. Ya nanti kehilangan kunci bisa berbuat dengan Mas Panitia kaos putih ya. Depan nuwun. Lepas teko pagelaran. Kembali lagi. Ya kehilangan kota bisa berhubungan dengan Mas Panitia kaos putih ya. Matur nuwun. Sudah saya kembalikan di Panitia. Semoga. Aku biar tau nyiarnya sebenarnya aku dewe. Ya. Lah. Dodik Probosiwi. Ayo lali. Dodik Probosiwi. Kembali buta ijo meneh. Ndak umum. Ayo Pak Edi, gak oleh lo ya, gak oleh lo. Et. Aku mau dititipi salam. Padahal Gak oleh. Edi macem-macem temen sandal. Gak oleh lo Pak Edi, Iki ya aku gak kembang oleh lo. dawuh. Iki kembang dawuh teko sedulur kono. Saiki ganti Pak Yat saiki malan. Hei. Yo. Hei. Ayo. Yo. Saya teko bilang mau carimu titip salam. Kalau Edi macem-macem padahal ngantemen sandal aku ya. Ates. Aku ki wis kaya wong tuwek. Antem candak tali gojine. Losor. Edi isi moko. Biane ora gelem kene es mangga tak gojloki wae. Ae. Holo bis lolo. Oh, temen blok. Oh, bebo. Lolot. Edian. Temen blok. Ciro, look. Edian. Wais. Yo. Yo. Woi. Iki kok aja nyemoni, kok ketan banyu, kok kuwi mbok ucalne. Jane karepku ya nyiarne iki ya penak kuwi. Anu Mas Panitia. Tianipun telas. Be aku janak kok nyiar iki yo apa lho. Ya mung aku mung semon sinemon nggih. Ketoke banyune kok entek terus etok-etoke terus adae dibalangne. Apa teman-teman? Digawe Oh bal-balan. iya ketok ngono iki jane. Sanepan. Lah tenan. Tenan Mas Panitia. Ngono ki jane Banyune nyindir. entek nggih. Ngono ki jane nyindir. Arep nembung. Heeh. Mas Panitia banyune telas ora Aku malah penak. mau nyindir ya ora krasa-krasa ya. Padha, lah iya. Dalang siji iki aku lak kono ngono kuwi jan paling bingung. Oh, tangane beda, diadok tangane beda. Yo. Dah. Deluran karo waras dilalah. Wah, ta. Asal oleh ta. Yo. He. Oh. Yo. Tae. Yo. Wah. Yo. Bae. Aduh pusing. Lah. Jan kaya wayang Sri Wedari. Edian sikune. Edi Siwoko. Toh. Paling ini sing keturunan Edan iki mesti Adit. Pokoke anggere panjang mlebu saka meja, metu dadi pajak Edan. Tenan. Wis sapa-sapa wis. Ya kan karena melak sampean ODGJ. Ndak umum. Cepatnya merakutan Pak Purnomo. Lah. Iki ngopo iki? Samparangin. Lah, kok dapur samparangin kowe? Lah, sampar. Duduk samparangin iki. Sampar Rice. semper. Rising ora kowe ya parangin kene. Ya. Hei. Ari bayat semono. Tukang mibur biyen aku. Lo. Lah. Yo ngono kuwi, Man.
Ya, kayak rada mandap lagi. Sip, oke. Bode. Kotimun BC. Iki pirang-pirang dina kok gak ono buka Siti Jos lho kayak ono per. Beh, iya ya.